sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujenku jejatong atiku sambungku mawet sedalu ngrupit dosanimu kelawan garwamu Kang Mas Kang tetisake urip lestarine tan ono ing kayaruwe yomu akibete aku bayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomotanen sida dadi cantelu tak ganti dikopoke mati mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bakal mulya jan lahir putri Sulistyo terus bisa nyuwurna rika kawe srana yo sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujenku jejatong atiku sambungku mawet sedalu ngrupit dosaniku Kang Mas Kang tetisake urip lestarine mendah boyo sida urip lan andika mesti mulya jan lahir putri Sulistyo
Iya, yayiku sing banget tak tresnani. Ya, pekaten atur lakon saking Mbak Yayi ingkang sampun katuraken wonten ing ngarsa panjenengan lelakon campursari sambung wanci dalu. Mugi-mugi panjenengan rena ing penggalih wontenipun lelakon saking Mbak Yayi lan ugi para netizen yang ada di Taiwan, Hong Kong dan Gunung Kidul, Tangerang dan Banten. Selamat malam nggih. Agungé panuwun panjenengan sampun kersa nderek anyeng kuyung urip lestari ning budaya ingkang adiluhung. Taksih sesarengan kalian campursari Astabrata ingkang dalu menika badhe nderek angiring lelagon saking para widawati ingkang sampun pinarak lenggah katon ireng, katon gayeng, kanton manise. Menika dagangan kula, Pak. Celoro. Para lenggah ingkang bagya mulya, taksih sesarengan campursari semangga. Mbak Ulfa katuran tumuju klerune. Kleru, Pak. Mbak Ulfa. Okfa. Okfa. Nggih. Inggih, monggo Mbak Ulfa. Campursari Astabrata. Bapak. Nggih. Jan wis katon. Condronen saiki. Ayo sawangen. Ya, sawangen aku karo Mbak Ukfa kaya apa? Piye, Mas? Yen sinawang. Delok bajune padha irenge. Sing serasi. Ya ta cocok. Sarite Cocok, Mas. padha. Iya ta? Kaya anake ya, Mas. Dasare ya anake lho. Mantu. Mbak Ukfa. Nggih. Wis jan kaya sehati. Padahal ora semayan ki mau. Lah nggih ta, mboten janjian lho. Mboten napa-napa. Awit sedaya seniman itu yang kita jual itu adalah rasa. Ya toh? Nggih. Rasa. Jadi awet rasane piye? Kita cara berbusana. Awet ajining raga kuwi saka busana. Nggih. Nggih. Ajining diri saka Lati. Mulane lek ngomong sing ati-ati. Nggih. Ya. Matur nuwun Mbak Afah, sampun kersa rawuh dateng Dusun Jogolewon, Desa Mbagor Wetan. Beh jan para kadang-kadang Dusun Jogolewon padha nglumpuk dadi siji ning kene. Nggih. Padha bagya mulya. Derek anyang kuyung wontenipun bersih Dusun Jogolewon. Mugi-mugi Dusun Jogolewon panene brambang tansah baik, payune larang. Amin Allahumma. Amin. Mulane nanggep dalang akbar. Nggih. Ke payune brambang apik banget panenane nggih. Mbak Ufa, Nggih. monggo. Panjenengan katuran atur panglipun dhumateng kadang-kadang ingkang sampun lengkah wonten papan palenggan ingkang sampun pinji. Monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Kadang udo tumaruna, Kok mboten anu nggih? mboten mireng. Mboten mireng. Sepisan malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu yang cantik dan ganteng. Oh, banter. Semangat dengan adanya dalang Mazda. Pada malam hari ini masyarakat Jogolewon sangat semangat sekali, antusias sekali. Dengan Sangat antusias sekali. Iya, bagaimana gelar dalang Mazda nanti malam untuk menggelar Ringgit Purwo Subalung Natas. Nggih pangestu panjenengan mugi tansah panggihaken rahayu wilujeng panjenengan saged kalipur kanthi rena ing penggalih sumangga. Nggih. Napa ngaturaken napa malih dhateng para kadang-kadang? Sampun. Sampun. Mbak Ufa, Dalem. panjenengan rawuh saking pundi? Saking Solo. Saking Solo. Nggih, saking Solo. Saking Solo, alhamdulillah. Solo Nganjuk, gitu? Nggih. Jadi ora adoh. Sajak ana ta wae Pak Nyuk teko. Nggih. Semangga atur Nggih. lakon panglipur dhumateng para kadang-kadang saking Dusun Jogolewon menika atur lakon menapa?
Langgam Meh Rahina kemawon. Langgam Meh Rahina. Nggih. Langgam Meh Rahina dumateng Mbak Okfa Pradanawati. Nggih. Salah. Lho salah piye to? Salah neh. Okvalica Harlis Natasha, Pak. Okfa Lina Nggih. halus. Harli. Oh, tak kira halus. Halo. Halus kaya piantune. Harli Natasha. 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 Nggih. Monggo Mbak Okfa atur lagon Meh Rahina. Asta Brata, sepenggo. Buka celuk napa? Buka celuk. Napa intro rumiyin? Diceluk mawon jajale gak diceluk gak moro. Sepenggo Mbak Okfa. Was merah hina sumiran bang ing wetan bernahe perotane wiwit mangkat anggarap sawahe
matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Okta. Jan suarane alus. Ora beda karo piantune sing alus mulus. Nggih, agunging panuwun dumateng para lenggah ingkang sampun kepareng lenggah wonten papan palenggan sinambi anggrahapi pasugatan ingkang panjenengan asta piyambak-piyambak. Nggih, para lenggah tasih sesarengan campur sari Asta Brata. Semonggo. Enggar Sari. Sugeng dalu Pak Bisa. Ya. Alhamdulillah. Nggih, setelah libur 2 hari bertemu lagi dengan Pak Bisa tercinta. Setelah ini kita terus sampai teng pundi? Sampai Agustus. GNNTE pokoknya iki Pak. Alhamdulillah. Rawuh sedaya ingkang dalu menika saged anglipur para lenggah ingkang sampun rawuh. Mbak Enggah. Pripun Pak Bisa? Senadyan rawuh ngriki nitih Napa? jaran. Lho. Oh nggih. Oke. Nggih. Kita rawuh ngriki nitih jaran. Monggo panjenengan aturan panglipur dumateng para lenggah biar agak hangat lagi. Oh, ngaten radi anget ngaten. Rada anget. Nggih. Monggo Anjir. diaturi menapa. Radi anget kan enaknya berdua ya Pak Bisa ya? Ngaten. Berduaan gitu enaknya. ya. Iya. Oke. Nggih, kalau duet. Mas Heru Linanta. Semoga Mas Heru Sing apik sik sepote cah. Engko ae sing anu engko ae. sing penak. Ya. Numpak jaran sing siji numpak becak. Ya alhamdulillah. Nggih. Alon-alon waton kelakon. Nggih. Gremet waton selamat. Enggar kan numpak apa Pak? Jaran. Aku numpak becak. Maksudnya jarane tumpakne becak. Oh ngono ya. Nggih, Mbak Enggar Sari. Monggo Mas Heru Linanta sampun rawonten ing pepanggungan. Monggo diajak menapa? Monggo. Mongso borongo Mbak Enggar. Oke Pak Bisa. Kita di Jogolewon ini perdana. Perdana. Dan seterusnya. Semoga warga sini tahun depan lagi. Amin. Ora bedina maksudnya. Nggih. Monggo. Monggo aturan mlawon Mbak Enggar. Nggih, niku sampun kalih Mas niku. Sampun Mas. Wes Ayo Mas. Manut Mas. Ayo Mas. Rizal Ibra. Mas Heru. Ada Mbak Enggar Sari. Ada Mas Heru Linanta. Spesial Ya Ukti. Iya. Ya Ukti. Ibu Trisno. Minangka lelagon pungkasing atur wontenipun pambuka acara kalian campur sari Asta Brata. Para rawuh, para lenggah, Bapak Forfokor Bencam, Kecamatan Sukomoro, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Kecamatan Sukomoro, ingkang pinantu ing pakurmatan, ingkang tansah kinurmatan Bapak Kepala Desa Bagor Wetan, Sumrambah dumateng para nayaka praja Desa Bagor Wetan ingkang bagya mulya, dumateng para masyarakat desa Bagor Wetan Dusun Jogo Lewon ingkang bagya mulya.
ndungkap adicara salajengipun wontenipun tanggap wacana. Dene tanggap wacana ingkang angka sepisan atur palaburan saking ketua panitia dening Kadur Bapak Sukarji wekdal kadur sumangga. Saderipun ngapunten ingkang kathah swarane rangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng Bapak Kepala Desa Bagor Wetan, Bapak Sugeng Angto ingkang kawula hormati dan kami banggakan. Dumateng Bapak Perangkat Desa Sembagor Wetan yang saya hormati, dan dumateng Bapak dan Ramil yang malam ini sudah hadir yang saya hormati juga. Yang terhormat Bapak Katinmas, Bapak Babinsa, atau yang mewakili yang saya hormati. Yang terhormat dumateng nggih menika Bapak Ibu RT RW Sembagor Wetan yang saya cintai. Pertama-tama kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula ing panjenengan sedaya saged mangempal ing wonten ing dalem mriki keadaan sehat walafiat, boten wonten setunggalan halangan punapa-napa. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita curahkan beliau junjungan kita Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ingkang tansah paring rahmat taufik serta hidayahnya kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kalau ing mriki sebagai panitia penyelenggara bersih dusun utawi nyadranan, kula matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu inggih menika khususipun masyarakat dusun Jogolewon ingkang sampun jerih payah inggih menika bantu kesuksesan, bantu napa pikiran segala-galanipun saged ing dalu menika inggih menika saged ngresmekaken inggih menika bersih dusun utawi nyadranan keadaan sehat walafiat, boten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Lan matur nuwun sangat dumateng nggih menika Ketua RT RW ingkang sampun nggih menika jerih payah narik biasane nggih leput
dirasani nurak narik kan ngoten nggih. Alhamdulillah saat menika saged nggih menika nyuksestaken nyadranan utawi bersih desa ing dalu menika. Kala ing mriki nggih matur nuwun sanget nggih menika kados sepot utawi anu kalih napa niku istilahipun Bapak perangkat desa khususipun perangkat desa Jogolewon matur nuwun sanget bantu kesuksesanipun nggih menika istilahipun urunan utawi nyadranan ing dalu menika keadaan nggih menika sukses amin ya rabbal alamin. Kawula ing mriki mboten saged panjang lebar anggen kula matur dhumateng panjenengan sedaya. Kawula sebagai panitia penyelenggara bersih dusun bilih wonten nggih menika kirang langkungipun anggenipun nyukani pasogatan napa kemawon palenggahan kawula sebagai manusia biasa nyuwun agung ingsih samudra pangaksami. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cetha trewaca anggenipun atur palaporan Bapak Ketua Panitia awit sampun katuraken wontenipun palaporan kegiatan wonten ing dusun Jogolewon Desa Mbagor Wetan ing rerangken kegiatan bersih dusun. Para lenggah ingkang bagya mulya tanggap wacana salajengipun nun nggih wontenipun tanggap wacana saking Bapak Kepala Desa Mbagor Wetan dumateng Bapak Sugeng Anto katur sumangga. Ature tanggap wacana dening Bapak Kepala Desa Mbagor Wetan ingkang babar pisani atur utawi pasrahipun gunungan utawi kayon dumateng Kidat Akbar Saal wong prawira dumateng sedaya perangkat desa Mbagor Wetan panyuwune Bapak Kepala Desa Mbagor Wetan panjenengan tumuju wonten ing pepanggungan sedaya kemawon sumangga hangapit wontenipun tanggap wacana saking Bapak Kepala Desa Mbagor Wetan sumangga sedaya kemawon ambujeng wekdal panjenengan katur tumuju wonten ing pepanggungan hangapit wontenipun Bapak Kepala Desa anggenipun atur tanggap wacana.